masuk hutan. Selamat datang di dunia fantasi. Iki lo tak dol 500. Eh, iki jutaan nih. Iki jutaan cuy. Happy New Year!
Aku mau. Kene kene musik sing happy to. Sik to ren. Kamu mau kemana? Nang Naik. Semawa atau wal? Hati Hana, Hana. Wong kene ngono sing lanang. Hati Hana. Semawa atau wal? Apa numpak apa? Iki numpak kok terus ana boneka, boneka. Nyanyi-nyanyi kuwi ta? Heeh. Oke. Oops. Thank you. It's the mall after all. Semua bahasa Indonesianya apa? Dunia itu kecil. Masuk istana.
Wah, metune lho kok ngisor. Distancing. Diganti iki ya, Ma. Iki apa command post? Bos karakter. Iki aku tahu numpak. Kayak roller coaster. Yuk. Yuk. Tapi boteng. Oh, saya lihat aku numpak roller coaster iki. Berguncang-guncang. Oh iya. Oh, tinggu jogetan sing bangunan ning ngarep dhewe kemo keke. Lion King show-ne ning jam piro? Jam 6 toh. Lion King-e saiki ana ta koyone? Ini Lion King-e. Dari ya iki nganu Kalimantan. Iki Sunda musik-e. Iki lho maksudnya bangunan iki. In the wild. Kita mau nonton Lion King. Iki ya. Ceritanya cerita